luwih panas. Apa maneh ibu-ibunya blater. Piye, Pak? Mlebu jebleng kowe mangan apa? Aku mau langsung mangan sembarang sing tak. Hah? Endi? Lah ning jero kuwi mau. Apa mangan apa kowe? Lah buah-buah kuwi mau. Buah apa kowe nggawa dhewe aku kok. Ki mau buahmu to. Angkrek kowe bacok nggon kowe. Lah mau nek Kene iki anu pala pendem. Oh, berarti sing polo-polo pendem. Sing ning dipendem-pendem. Sing dipendem ning jero lemah. Kaya to. Tela. Kaya to. Terus uwi. Kaya to. Mayit. Aduh. Masa mayit yo mbok badhok Kowe yo kacang. Pokoke pala kependem ning kono ku enek kabeh. Ning mburi kono. Iya enek kabeh. Dadi kudune matur nuwun mlebu ning kene RT kene. Awake dhewe wis ping pira ning kene? Alhamdulillah. Ping 7, 8, 9. Agek pisan iki. Lah ngono kok driji mulih. Pak Kapsul, Pak Samsul. Pak Samsul wis ngobrol karo aku Mas Samsul.